no aku patenono supaya inggal mancing ana ing kasuwargan uriping dewa mraling ki wis wareg mangan gempalaning jagat legi asining kahanan yo aku leburen lenggosok baline ora iso nglebur karo aku tegese ora pantes dadi dewa ning kayangan aku sing ora trimo guntur geni guntur angin sirnakno yaksa iki dewa mrah guntur geni guntur angin. Nyuwun agung muga ngayomana marang Projeng Amarta sak isinipun kadhangipun Kakang Yayi Werkudara sepira gedhening kluputanipun Kakang pun Kakang nyuwun pangaksama dene tanpa taliwara pun Kakang sumusul ana ing sanggar pamelengan Yayi giduh penggaling pun Kakang nyumuruping siadi wis watara lama mapan ana ing sanggar pelanggatan negara ing Amarta. Mula wektu dina iki pun Kakang nganti kadangmu Nyai Panengah apa dene sawu jajar lan bumira tamu. Ya kuwi nakula sadewa sumusul kelawan siadi mapan ana ing sanggar pelanggatan Dimas Panenggak mara digage. Siadi matur kelawan pun Kakang yen to dikeparengake kapireng dening kadang-kadangmu kabeh pun Kakang bakal nyuwun priksa apa to sababe dene sira Yayi Werkudara mapan ana ing sanggar pelanggatan mongko tanpa taliwara kelawan pun Kakang darbe sedya apa sira Yayi Werkudara mara diage matur marang pun Kakang samendhang aja ngantun ing karembit purwa madulan wusanane pun Kakang bakal midhangetake ingkang tetela Dimas Dimas kadanging pun Kakang Jodipati. Wah, barep kakangku malah aku ngaturake geng panuwun ingkang tanpa pepindhan dene barep kakangku ngerti marang sasmitaning Werkudara gonku tanpa taliwara mapan ana ing sanggar pelanggatan pancen ana sewiji-wiji ingkang dak gayuh ana sewijining gegayuhanku ingkang kudu kasembadan sira Yayi darbi gegayuhan apa Dimas mara digage matur marang pun Kakang barep kakangku anane Pandhawa gumelar ana ing jagat barep kakangku aku Janaka lan kembar kuwi kono ingkang anakake ya kuwi Kanjeng Babu Kunti lan Ibu Madrim semono uga Kanjeng Rama Pandhu Pandhu bapakku ingkang wis nyuwarga monggo kewajibane anak urip ana ing alam padang bisa mikul dhuwur mendem jero kelawan wong tuwa njunjung marang asmaning wong tuwa gandeng Pandhu bapakku wis ora ana. Mula ora kendhat gunkun tansah nyuwun marang panguwasaning dat Kang Murwengdat. Muga-muga Pandhu bapakku nggone mapan ana ing tepet suci. Diunggahake ana ing kasuwargan. Tundha sanga jumbo lawan lelabuhane. Dimas. Apa to sababe dene siadi matur ingkang kaya mengkono? Apa Kanjeng Rama Prabu Pandhu Sawarga durung mapan ana ing kasuwargan? Sarta isih nampa pasiksan dening panguwasaning para dewa mara gage Yayi yen pancen siadi ngerti lan pancen siadi bisa mresani marang kahananing Kanjeng Rama Prabu Pandhu Sawarga pun Kakang paringana dawuh sarta siadi matur kelawan pun Kakang apa to sababe dene sira Yayi paring dawuh ingkang mengkono dharma kusuma kakangku mula rajeng mokal yen tur kakang barep kakangku ora ngerti marang lelakon ingkang saknyatane merga iki mau tak simpen wiwit aku nyumurupi kelawan lelakone bapa Pandhu Sawarga nganti tekan seprene ya lagi dina iki barep kakangku ndangu lan aku matur prasaja lawan barep kakangku siadi matur ingkang tetela pun Kakang kepengin midhangetake ngerti yo yen to nganti tekan seprene Pandhu bapakku Sawarga durung mapan ana ing kasuwargan
isih nampa paseksan saka panjenenganing para Jawata. Iki isih nampa paseksan ana ing kawah Candra Dimuka. Mula di muktiya kaya ngapa para Pandhawa nadyan bebasan derajat pangkat ora kurang. Pandhawa dadi wong kaluka, Pandhawa dadi wong duwe bondo donya ora kurang. Nang yen to kahanane wong tuwa isih mapan ana ing Candra Dimuka. Bungah sing kaya ngapa muspra tanpa guna. Dimas, Si Adi aja guyon. Apa pancen Kanjeng Rama sawarga Prabu Pandhu isih mapan ning kawah Candra Dimuka nampa pasiksan para Jawata? Yo, pancen mengkono kasunyatane mbarep kakangku Puntadewa kakangku. Nyai, bareng pun kakang midanget sabdo utawa pangaturing Si Adi kelawan pun kakang tumuli semedhot penggalian pun kakang destun temen ing atase Puntadewa pinutrakake dening sawarga Kanjeng Rama Prabu Pandhu. Ewadene Puntadewa ora weruh marang kahananing wong atuwaku ya sudarmaku. Nanging apa ya bener kaya mengkono lelakon ingkang sira aturake kelawan pun kakang. Kena ngapa mbarep kakangku tambuh? Merga kunduwana dasare. Mongko saka petunganing pun kakang Werkudara Kanjeng Rama Prabu Pandhu sawarga kuwi mesti kaning para nalindra. Akeh wong kang padha kedanan marang panjenenganing Kanjeng Rama Prabu Pandhu sawarga. Tur tanggane ngastawa perintah negara ing Ngastina tansah teteken ati suci pepayung budi rahayu. Ngayomi mring sagung para kawula dasih. Hambek sadu budi penggaling Kanjeng Rama Prabu Pandhu sawarga. Nanging sabab apa yayi? Lah kok dadi sedaning Kanjeng Rama Prabu Pandhu teka ora mapan ana ing kasuwargan nanging mapan ana ing kawah Candra Dimuka? Barep kakangku, ana tetembungan saapik-apike menungso tau tate nglakoni dosa, semono uga saola alaning menungso mesti katabetan rasa becik. Mula saapik-apike para Kanjeng Rama Prabu Pandhu sawarga ya Pandhu bapakku mesti tau tate tumindak ala. Apa ingkang katindakake dening Kanjeng Rama Prabu Pandhu? Teka sedane kudu tansah mapan ana ing kawah Candra Dimuka. Nalika nyuwun ngampil Lembu Adine, yen diitung perkara dosa kuwi dudu dosa. Nanging wong urip ana ing alam padhang, sapa sing utang bakale nyaur, sapa sing nyilih bakale ngulihake. Kuwi ora kena diselaki. Monggo nalika semana Pandhu bapakku nggone nyuwun ngampil Lembu Andini saka panyuwune Babu Madrim tuk nalika ngidam-idam kaworan kepingin nitih Lembu Andini nganti kewetu pangandikane Babapa Pandhu besok tumekaning pati saguh nyaur utange sarta saguh mapan ana ing kawah Candra Dimuka. Mula ora aneh dudu tumindak ala ingkang dadi jalaran Bapa Pandhu mapan ana ing kawah Candra Dimuka. Nanging kudu nyaur lawan utange apa yang wis dingendikake dening Bapa Pandhu sawarga. Mengkono Dimas. Yo, Si Adi iso matur kaya mengkono apa Si Adi weruh dhewe kahanane? Aku weruh dhewe. Wiwit Bapa Pandhu dijabut nyawane karo Yama Dipati dewaning pepati. Nalika semana Yama Dipati nggunakake kemayan ya kuwi aji panyirepan. Kabeh sing padha nunggu gerai Bapa Pandhu padha kesirep turu kepati. Ora ana sing melek. Sing melek mung siji. Aku lorone kakek Abiyasa. Aku weruh dhewe. Yama Dipati njabut sukmane Bapa Pandhu. Ora trimo rasane atiku tu mule aku ngoyak playune Yama Dipati. Aku weruh dhewe Bapa Pandhu cemplung aku ning kawah Candra Dimuka. Nalika semono aku meh bae melu njegur ana ing kawah Candra Dimuka. Niatku bakal nulungi marang Bapa Pandhu. Nanging dipenging utawa dipenggak dening kakek Abiyasa. Mergo durung titi wanjine, malah kakek Abiyasa paring dawuh kelawan aku supaya babakan iki aja mbok critakke marang sapa wae nganti temeka dina iki. Barep kakangku dangu lawan aku, lan aku lagi pisan iki cerita lawan barep kakangku. Kahanane Bapa Pandhu ing kemengkono mau dadi pangungkal panggasaing jiwa anak-anake
supaya budidaya bisa nyuwargake kelawan wong tuwa. Mergo kewajibaning anak kuwi nyuwargake marang wong tuane. Senadyan saben dina iso munjung ingkung gajah duwe anak sing sugih mlegedhu ning nek kelakuane ora ngerti tata krama, ora ngerti unggah-ungguh, merusal bedugal wong tuwa sing duwe anak kaya ngono kuwi. Najane isih urip sasat kaya dene wis anguk-anguk ana ing neraka jahanam. Mula barep kakangku, niatku wis gambuh, niatku wis nyawiji, ora bakal kendu nggonku bakal mapan ana ing sanggar pelanggatan. Yen to durung bisa gawe srana nyuwargake lawan bapa Pandhu ing mapan ana ing kawah Candra Dimuka. Koko Rabu, sasampunipun kula medhangetaken menapa ing dados pengendikanipun Kakang Mas Jodi mati, malah tumunten tukul kekrentekaning raos pun Arjuna. Dinten sak mangke kula badhe tumut dhateng Kakang Mas Panenggak. Inggih menika anggen kula lampah tapa wonten ing sanggar pelanggatan. Mboten nedya juga anggen kula lampah prihatos menawi Kanjeng Rama sawarga Prabu Pandhu dereng dipun ninggahaken wonten ing kasuwargan. Kok Prabu, semanten ugi ngrayi punak kula. Kula ugi mboten badhe kendhat nderek dhateng menapa ing dados lampahipun Kakang Mas Werkudara. Nggih, kok Prabu semanten ugi rayi pun ragil sedewa. Kula ugi tansah mapan wonten ing sanggar pelanggatan dereng lega raos ing manah kula menawi dereng nyumurupi Kanjeng Rama sawarga minggah wonten ing kasuwargan. Werkudara, mbarep kakangku piye? Mura diagisi adi midhangetno aturing para kadang-kadangmu kabeh. Yen to pancen kaya mengkono, pun Kakang ora uga ora bakal keri. Pun Kakang bakal sakbiyantu kelawan sira Dimas Haryo Werkudara. Nggone mbudidaya supaya dadi sarana ditampa panyuning para Pandhawa matur marang ngersaning para Jawata kanthi laku tapa brata supaya dingapura kabeh kluputaning Kanjeng Rama sawarga tumuli munggah ana ing kasuwargan jati Dimas Haryo Werkudara tidhem adyaning pasewakan sanggar pelanggatan negaring Amarta. Nalika semanten dumi midhanget aturipun sangya para kadang tuwuh kekerentekaning raos Sang Nata ing Amarta Prabu Darmakusuma. Sigra arsa lampah semedi sangya para Pandhawa gangsal cacahipun ing mengajak arsa anyuwargaken ingkang Rama nenggih sawarga nata ing Ngamarta Prabu Pandhu Dewayana. Gendel sanggyaning para Pandhawa datan mubah datan musik nadyan nalindra ing Amarta Prabu Darmakusuma nganti kaya pratima kencana. Pratima tekse golek kencana mas dumadakan sanggar pelanggatan kaya ketaman begawa peteng dedet lilimengan dupi kasroting Sanghyang Pratanggapati jelek wonten ing Madyapada mapan ing sanggar pelanggatan Sanghyang Kanika putra den utus Sanghyang Jatimurti Akarya kagiyat sangya para Pandhawa dadosaken kagiyat sotaning manah kula pulun teka mboten kanyana-nyana Sanghyang piku lan Narada ing sidik pangudal-udal kepareng tedhak wonten ing sanggar pelanggatan negari Ngamarta. Ingkang mayapun Darmakusuma kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun. Kentong warudoyong, pak pong, bu beleng kali sedih sama singgawi. Iya ya ngir. Punta dewa ulun tambah karya bombong tias ulun ora liwat pengestu ulun tampan nono ya kulup Darmakusuma. Kulo pun dicundoko panglinggo murdo. Amawahono kabagianing gesang kulo pukulun. Sintening kepareng derek akan pukulun. Nah dewa ini ratau wong loro wong telu ratau ijen. Anggere tedhak ana ing jagat mesti ijen. Ulun pribadi ingkang mapan ana ing sanggar pelanggatan tedhak ana ing negara Ngamarta iki Puntadewa. Pukulun kasinggihan mekaten. Mugi kasekecakno anggen jengandika lenggah. Ya ya wis ora kurang kepenak. Prantaku ana ing sanggar pelanggatan negara Ngamarta dina samengko iki nggih kula Darmakusuma. Narada kakekku. Sarawuhmu aku ngaturake basaku katuro. Werkudara wayah ulun wong gagah wong jlonet wong sentosa. Ulun tampa karya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tampanana ya kula Bratasena. Ndak gegem dadiake jimat. Prayogakno nggonmu lungguh. Ya wis ora kurang prayoga. Dewa yaene kok mudhun ana ing jagat grimis-grimis. Arepa grimis arepa panas kuwi yen dadi kewajibane wis tetep kudu dilakoni. Wah, prayoga nggon mulenggah. Ya wis ora kurang kepenak.
Pulun kula aturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Arjuna ulun tampa radat pangestu lan tampanana ya kulup Janaka. Kula mendhinga jimat paribendayana ing kasantosan. Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya kembar ulun tampa. Akarya bombong tias ulun ora liwat pangestu lan tampanana. Kula mendhinga jimat paribendayana ing kasantosan. Nggih, kula mendhinga jimat paribendayana ing kasantosan. Sasampunipun lenggah ingkang langkung prayogi pukulun keparang ingkang wayah pun dharma kusuma cumadung dawuh menggah menapa ta wigatosipun dene jeneng andika keparang tedhak wonten ing sanggar pelanggatan negari Ngamarta menawi keparang kawedharing angkatah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping para kadang monggo pukulun kula dherekaken mados papan ingkang sepo sepi miwah sepen babaran ingkang sejati kelawan ingkang wayah pun dharma kusuma pukulun kula cumadung dawuh. Ya iki ngene satinipun ta dewa. Prapta ulun ana ing sanggar pelanggatan negara ing Ngamarta dina samengko iki sayekti dudu pribadi ulun ingkang kepengin ketemu kalian para Pandhawa babar pisan ora. Nanging pancen ulun iki diutus dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah ya Sang Hyang Bathara Guru ya Sang Manikmaya. Supaya tedhak ana ing sanggar pelanggatan papaning para Pandhawa ngene mesu budi nggone tapa brata kasinggihan mekaten. Lah apa ta wigatine dene ulun kadhawan supaya mapan ana ing sanggar pelanggatan iki mengko sayekti ulun nampa timbalan ing Sang Hyang Jagat Girinata. Yen ta sowan ulun utawa tedhak ulun ana ing jagat iki wigati bakal andhangu sowaning Puntadewa ana ing kayawangan dina iki uga bareng sak laku ulun. Mekaten bukulun. Iya. Menawi tetilo mekaten pukulun dosa menapa ing badhe kula sandhang menawi kula wantun handuwa dhateng keparengipun Sang Hyang Jagat Girinata tetilo Sang Hyang Jagat Girinata ngersakaken suwanipun ingkang wayah pun dharma kusuma kula namung sendika ndederek lajeng dinten menapa anginipun badhe suwan wonten ngersanipun Sang Hyang Jagat Girinata monggo pukulun kula nderekaken jengkar paduka Hyang Adi pukulun dadi kita gelem inggih mboten badhe badal dawuhipun Sang Hyang Bathara Guru yen pancen kaya mengkono ora usah datak ngenteni sesuk dawuhing Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah ya Sang Jatimurti kelawan panjenengan ulun Kakang Trada kula atur nimbali sowanipun Puntadewa wayah ulun ing negari Ngamarta dinten menika ugi mula kang saka kuya aja nganti kesuwen dina iki uga kita ulun boyong marang kayiwangan mungguh apa ta wigatine ulun boyang ngerti sing wigati ulun wis ngestoke dawuh supaya nyowanake kelawan jeneng kita kulup dharma kusuma menawi tetulo mekaten kula kantun derek Puntadewa kakangku ora kudara piye aja kesusu budal aku wene ana wektu aku tak takon karo Narada kakekku ora kudara mongso borong nanging aja ninggal kelawan tata krama ngerti ya Sang Hyang Bathara Narada kuwi kami tuaning kadewatan aku wis ngerti mulo wene ana wektu sedelo aku tak rembugan karo Narada kakekku iya ya Dimas ndak sumangga kelawan sira Yayi Werkudara Narada kakekku Werkudara piye ora jeneng aku bakal ngalang-alangi apa karepe Narada apa dene karepe guru kakekku babar pisan ora ning sadurunge kowe mangkat menyang kayangan luwe dhisik aku tak takon karo kowe takon perkara apa Puntadewa kakangku ditimbali munggah ning kayangan wigatine apa Werkudara Narada kakekku piye yen kowe takon bab wigatine apa ta sababe Puntadewa katimbalan sowan ning kayangan ulun ora ngerti merga ulun ora dijarwani dening Sang Hyang Jagat Giripati perkarane apa dene Puntadewa katimbalan sowan ning kayangan kowe ora ngerti ora ngerti apa sebabe ora ngerti sediane teko kowe mangkat kosek ta ulun iki pepati ing kayiwangan tegese panguwasa ulun kuwi ana ing sangandhap pepadaning Sang Hyang Jagat Girinata yen ulun ora ngestokke dawuh ulun bakal nampa pidana yen kowe ngestokke dawuh kudune kowe ngerti apa wigatine Puntadewa bakal ditimbali ana ing kayangan aku ora ngerti apa ngerti ngerti anu ora ngerti ngerti apa ora ngerti ora ngerti ya wis yen ora ngerti ora apa-apa nanging sing jeneng dewa ya aja nganti goro sing jeneng jawata ya aja nganti tumindak dura yen pancen hatimu ngerti
Ning nuwun sewu pengendikamu humune ora ngerti tegese ati karo lati ora makarti. Yen ati karo lati ora makarti. Dewa kaya ngono kuwi ora kanggo nang kayangan. Muga-muga mandya ucape Werkudara. Kowe dadi dewa sing pancen bodho lungal. Kese aja tak sebdake ngono kuwi to. Ana apa dewa kok diwedi disebdake manungsa? Lah manungsa iki nek metu kekuatane nyedake iki ya iso mandi. Dewa iki nek ora metu kekuatane nyedakno ya ora bakal mandi. Mula kowe bloko. Ya, tak bloko. Ngerti apa ora? Ngerti. Mau kok muni ora ngerti. Mau saiki. Wah, dewa kok mencle. Gagi prasaja ngerti apa ora? Ngerti. Yen ngerti wigatine apa? Wigatine tinimbalan ning kayiwangan mergo Puntadewa kuwi bakal nampa pidana. Wah, nampa pidana. Ya, ngono kuwi mau dawuh Sang Hyang Jagat Girinata. Yen pancen arep nampa pidana saiki aku tak takon karo kowe. Lupute Puntadewa apa kok bakal nampa pidana? Nah, nek perkara luput kuwi aku ora ngerti. Wah, ngerti apa ora ngerti? Ora ngerti. Muga-muga. Iya, ora sa muga-muga. Ngerti. Ngerti apa tegese? Sarto, jalarane apa kok bakal dipidana? Merga wani ngagem asma utawa jejuluk Prabu Puntadewa. Nganggo jeneng Puntadewa diluputke. Iya. Gusih. Saiki aku tak takon karo kowe, Puntadewa iki tegese apa? Modar aku. Puntadewa kuwi P. Ora usah nganggo P. Puntawiluhur dewa kuwi wis ngarani. Dadi keluhurane Puntadewa kuwi ngungkuli para Jawata kuwi ora entuk. Mula Puntadewa dianggep luput. Nganggo jeneng Puntadewa kok lagi diluputke saiki. Monggo le maringi jeneng Puntadewa kuwi dudu sapa-sapa. Ning swarga bapakku Pandhu lan Babu Kunthi. Kenapa biyen nalika lair Puntadewa dijenengi nganggo jeneng Puntadewa kok dewane do meneng wae, dewa apa? Ayo mbuh. Kuwi sing angel nang kono kuwi. Kok lagi saiki diluputake. Wah, yen ngono dewa mung golek-golek. Mung golek-golek perkara karo mbarep kakangku, pawadane ming sengit karo mbarep kakangku. Ora ming kuwi. Ora ming kuwi mergane apa? Lupute ora ming Puntadewa tok. Lupute apa meneh? Puntadewa kuwi wani nganggo gelung keling. Mangka gegelung keling iki mung diagem para brahmana, para pendhita, para resi ingkang kekuatane utawa uripe wis sak traju sak jat babak kalawan para dewa kaya ta. Eyangmu ing Ngetal Kandha, Sang Resi Kanwa, Sang Rama Parasu kae kabeh kanggo gelung keling. Ning Puntadewa kuwi dudu brahmana, Puntadewa dudu pendhita. Lah kok kanggo gelung keling? Kuwi ya keluputan. Wah, padha pitakonku karo jeneng Puntadewa mau. Sing gelung keling Puntadewa kuwi Kunthi Babu, kena ngapa ling luputke lagi saiki? Kena ngapa ora biyen-biyen tok dawi supaya ngelukar gelunge Puntadewa kakangku? Cetha yen to dewa mung bakal gawe wisuna karo para Pandhawa. Cetha yen to dewa kuwi ketabetan rasa ora seneng karo para Pandhawa. Tumuli goleki keluputane para Pandhawa. Mula kang sangka iki, saiki ngene wae. Ngene piye? Kowe iki senengane kok malah wah, jan iki mau wis arep kasembatan Mbayong Puntadewa merga ana Werkudara lak dadi rembuke bulet kaya ngene iki piye iki? Saiki ngene. Ngene piye? Sing mangkat dudu Puntadewa. Lho, kok sing mangkat dudu Puntadewa iki piye? Sing mangkat aku. Kose ta, sing ditimbali iki Puntadewa. Aku tak takut karo kowe sing teko kene Bathara Guru apa Bathara Narada? Bathara Narada. Narada iki guru apa dudu? Dudu. Saya tak takon karo kowe sing duwe kewajiban kepengin ketemu karo Puntadewa kakangku sapa? Bathara Guru. Tegese kowe iki mrene kuwi kongkonan apa dudu? Ha, ulun kongkonane Bathara Guru. Wakile Bathara Guru. Yen ngono sing mangkat ya udu Puntadewa ning Werkudara, wakile Puntadewa. Modar aku ora. Lah bocah kok pintere kaya ngono lho. Wah, jan. Lah terus butuh aku sing mangkat. Kulun mboten namung Kakang Mas Jodipati ingkang bidal nanging kula ugi dados wakilipun Koko Prabu Puntadewa. Lah, pukulan kula dados wakilipun Koko Kakang Koko Prabu Puntadewa. Kula ugi dados wakilipun Koko Prabu Puntadewa pukulan. Dadi iki mongko Puntadewa diwakili wong papat. Yo,
Wah, jan iki mau mongko kudune mung wong siji sing mangkat. Lah kok dadi wong pakat ki membengkak biaya kita kandhani. Wah, gelem apa ora? Gelem nek ra mampir-mampir lho. Ayo aku saku. Nggih, kula saku. Punta Dewa piye, Nger? Kula namung jumurung dederek kersanipun kadang-kadang kula pulun menawi telo kadang kula Werkudara Janaka miwah kembar kepareng badhe minangka wakilipun ingkang wayah pun Dharma Kusuma kula namung kantun dherek kersanipun kadang-kadang kula sekawan cacahipun menika pulun Bermara mangos wong ambreng kadhi karunaning kaswase yaning marga memalat kong ing oh ah kencang warudaya pak pong bebel ngali cede sapa sing gawe nek nak pikir-pikir ya bener Werkudara Iwang Mikulun Jatimurti utusan lan panjenengan ulun miji lan wiswaning Puntadewa. Ulun minangka dadi dewa wakil, wakiling Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Mula ya bener yen Werkudara kuwi dadi wakiling Puntadewa. Wah, sing jeneng wis adil. Bathara Guru nimbali karo mbarep kakangku ora tindak dhewe. Mula tindake mbarep kakangku ya ora disalirani dhewe. Aku sing bakal dadi wakil. Kula ingin dados wakilipun Mikulun. Ya wis. Yen mancen kaya mengkono ayo. Werkudara Janaka kembar tak sowanake marang Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Ya mung tak jaluk supaya aja gawe geger para putra lancur-lancur Pandhawa padha nggunakake panglemunan aja nganti kasat mripat metu ning sanggar pamem pelanggatan kene. Tumuli manjing ana ing Kayiwangan Suralaya. Oh, Narada hakeku ayo tak dherekke. Mbarep kakangku aku nyuwun pamit. Koko Prabu kula nyuwun pamit. Koko Prabu kula nyuwun pamit. Koko Prabu kula nyuwun pamit. Kadanging pun ngakang Nyai Werkudara Janaka lawan kembar Surtiti ngati-ati duga-duga digawa ya Yayi. Wah, aja kuwatir. Kanthi pancatan kaya ngene mbok menawa kowe karo aku bakal ketekan sediane. Ora kowe jane iki ndek karep apa ta Werkudara? Dudu urusanmu. Dudu perkaramu iki karep-karepku dhewe, ora kena wong liya bakal ngerteni. Ya, sakaremu. Wis kepenak nggon kita mapan ning sanggar pelanggatan ya Dharma Kusuma. Ulun budhal makayangan kan Werkudara Janaka apa dene kembar sembah kula ingkang nderekaken jengkar paduka Hyang Adi Mukulun Narada. Garwaning pun kakang Nyai Wara Drupadi gawe kaget penggaling pun kakang dene sira tumuli mlebu jroning sanggar pelanggatan mongko kanthi asa tawang-tawang tangis. Yayi ana wigati apa sarta bener biatur apa sira dene ngrungkepi lawan pepadaning pun kakang ing Amarta. Mura diage matur ingkang kanthi pertitis Yayi Wara Drupadi. Sinuwun sesembahan kula. Pengayoman kula wonten ing madya padha prapteng delan boten nginten babar pisan. Bilih mekaten lampan ingkang kelampah wonten ing sanggar pelanggatan. Kadang paduka sekawan inggih menika pun Werkudara Janaka miwah kembar binoyong wonten ing Kayiwangan Suralaya minangka dados wakil paduka anggenipun tinimbalan dening Sang Hyang Jagat Giri Pati. Kena ngapa sira matur kaya mengkono? Inggih kula badhe munjuk atur. Ujaripun para kathah sami nyebataken yen to Pandhawa menika antiga sak petarangan. Setunggal mukti setunggal badhe ngraosaken setunggalipun pecah sedaya badhe ngraosaken saha bela namung nyatanipun unen-unen menika kala wau namung kandhek wonten ing pangucap mboten kababar dados pakarti dene paduka mentala dhateng kadang-kadang paduka inggih menika pun Werkudara Janaka menapa dene kembar binoyong dening Suralaya teka paduka mboten derek dhateng tindakipun sanggyaning para kadang sinuwun lajeng wonten pun didunungipun manunggaling para Pandhawa ingkang salajengipun kula namung badhe dapur ngemutaken dhateng paduka Sang Nata menawi sak mangke rayi-rayi paduka menika nampi pidana saking Sang Hyang Jagat Giri Pati
Agengipun dipun cemplungaken wonten ing kawah Candra Dimuka menapa paduka mboten rumaos kecalan dhateng kadang-kadang paduka sinuwun. Iman temen dene kuncaraning Nalendra ing Amarta Prabu Darma Kusuma namung kandhek dumugi semanten. Teka paduka mboten gadhahi raos tresna dhateng kadang paduka. Mongko Werkudara Jajanaka menika anggenipun tresna kalian panjenengan persasat ngungkuli dhateng menapa kemawon buktinipun negari Ngamarta menika anggenipun babat Werkudara Janaka ugi bebasan banting raga meres kringet sasampunipun dados negari rayi paduka kekalih mboten kepengin dados Nalendra namung dipun pisungsungaken kadang pambayunipun ingkang dipun tresnani. Nanging sabab menapa ing rayi badhe pinulunging para Jawata teka paduka lenggan sila tumpang wonten ing sanggar pelanggatan lajeng wonten pundi raos kamanungsanipun Nalendra ing Amarta Prabu Darma Kusuma jelek dadi buta sang putra. Drupadi nyoto kue putri mantasaning para wong wadon. Putri Pancala ingkang kawawa ndudul marang kamurkaning Puntadewa. Bener kowe Cahayu. Aku ratu ingkang memek ora weruh marang lelabuhaning para kadang. Teka dulurku papat diboyong marang kayuwangan aku kok ora duwe rasa mbelani aku menungso sing piye. Yen aku wis kaya ngene sapa sing bakal wani mepalangi karo Nalendra Ngamarta. Dewa ora mbalekake adiku papat. Sungsang bawana balik. Kayangan Suralaya mbuh dadine aku ora weruh. Aku iki bojo sing piye? Teko aku wong lanang kok ora ngurusi karo wong wedok. Nek wis nesu kok njur lali. Njaluk ngapura ya Cahayu. Mboten dados menapa. Sariya ning wadukku sing kepenak. Aku tak munggah ning kayangan ora bali ke adiku papat. Oh, sungsang bawana bali kayangan. Oh. Waduh. Pun kula mboten sah melu mawon. Nesu. Oh, lajar. Bejo tibana ing karpet. Mula ora ngrasake lara endi dewane legane aku. Gatut Kaca. Wonten timbalan ing Adawuwa. Antarja, wonten timbalan. Antasena. Piye, Pak Di? Antasena, piye? Mbone tak timbali iki padha karo kakang-kakangmu iki lho. Awakmu ing Mandura kuwi ratu, aku ki Nalendra. Nimbali karo anak-anak mesine gawe marem karo wong tuwa. Gatut Kaca, wonten timbalan. Antarja, wonten timbalan. Antasena, piye, Pak Di? Lho, ora penak to? Ora penak, ora apa-apa sing penting aku penak. Aku nyebut ngene iki nek karo sapa-sapa karo bapak ya piye, Pak? Karo kowe ya piye, Pak Di? Karo si wong Ndorowati ya piye, Di? Karo Bapak Janaka ya piye, Lek? Wis do nampa kok kowe ora nampa iki piye?
Ning rasane kaya ora ngajeni karo aku. Ora ngajeni iki nek aku iso basa iki aku ora ngajeni karo sampeyan. Wong aku ora iso basa kaya bapak kok mbok ya wis rasah aneh-aneh ditampa wae. Diprisani piye akeh kawula negara Ngamarta padha mlumpuk semene iki nek kowe nelok aku Pakde iki rasane kok ora memper, dimemper-memperke. Wis ora guneman karo kowe, ora guneman ya wis. Garuk kaca, wonten ing barat. Wis watara dina kabar sumebar nganti tekan negara Mandura. Jare wong atuh Pandhawa mapan ana ing sanggar pelanggatan. Ger, yen pancen anakku pringgondani ngerti apa wigatine wong tuamu. Mara diake matur marang awakmu ing Mandura. Wigatine apa dene para Pandhawa mapan ana ing sanggar pelanggatan? Kabedhau dodho kula kapendheta manah kula, kula mboten mangertos. Malah nembe menika para putra kembalan ing wigatos namung badhe kepengin mangertosi menapa to sababipun dari Pandhawa mapan wonten ing sanggar pelanggatan. Lho. Gatotkaca ya ora ngerti. Mboten, Pak. Antarja menapa malih kula. Kula nuwun sewu, mboten ateges kula menika mboten narimaken dhateng kawontenanipun ingkang putra ing jangkar bumi. Menawi dipun tanding kalian ngadi kula, Yayi Gatotkaca, Pandhawa menika tresna kalian Gatotkaca tinimbanipun Antarja. Mila menawi Gatotkaca kemawon mboten mangertos menapa malih kula pun Antarja. Oh ngono, iki. Kula nuwun sewu. Ingkang adat sabenipun sok malah mangertos menika kadang kula pun Antasena. Kowe ngerti perkarane apa? Jare moh omongan. Kok takon? Ora nek perkara iki perkara wigati. Saiki aku tak takon karo kowe, bapakmu neng sanggar pelanggatan 5 cacahe. Wong atuamu Yayi Prabu Darmakusuma, bapakmu Werkudara, pamanmu Janaka, pamanmu Nuklas Dewa mapan neng sanggar pelanggatan iki jane wigati napa? Ah, nek kowe takon aku, Pak Dik. Ora usah dadak nglumpukke Kakang Garukaca, Kakang Antarja, kowe mau jujuk ketemu karo aku, catur netra malah terus rampung. Lah, nek ngono kowe ngerti pangestumu ora? Lho. Lah kok dadi kowe ngandake nek ketemu wis rampung ki? Ayo minggu nglegani wong tuwa, jare nek ora nglegani wong tuwa ki dosa. Dosa dengkulmu mlocot. Tegese kowe ngina karo aku, kowe nyepelek karo aku. Ora jeneng ngina, rasa nesu. Mengko nek pancen Pak dikepengin ngerti apa wigatine Pandhawa mapan ning sanggar pelanggatan, aku tak sik ndodhok kori ning sanggar pelanggatan. Engko nek aku ditukani karo bapak-bapakku, wis ben, gandeng aku kuwi anak sing pancen ora iso ngabekti karo wong tuwa, ora iso njunjung mikul dur mendem jero karo wong tuwa, ora apa-apa aku dikurbanke ora apa-apa. Nek pancen kudu napa pidana saka para Pandhawa, aku ora apa-apa. Ning yen pancen Pak dikepengin ngerti tenan, mengko aku tak ndodhok kori ning sanggar pelanggatan. Kowe tenan Antasena, tenan lahir batin ora bakal tak gawe-gawe. Yo, kusik iki apa iki? Apa to? Iki lho. Iki lindu apa piye iki kok obah gen bumine? Lho, wit-wit kok teng krosa iki ana apa Antasena? Iki ana apa Antasena? Kusena, dirembuk. Apa iki nanggap jadilan? Lah kok ana buta gedhe banget mongko jebol sanggar pelanggatan negara Ngamarta. Mongko pepundhenku Pandhawa nedeng mapan ning sanggar pelanggatan negara Ngamarta. Wah, dalah. Apa buta kae gendak sikara karo wong tuamu para Pandhawa? Antasena, buta kae Pethana. Buta kae Pethana takon ana Pandhawa menyang ndi? Saiki nang kene iki ketuane sapa? Ketuane sampean lho, sampean sing nglumpukke anak-anak lho. Bareng karo butone Gren Sumono kok sampean mau maju. Mbok yo maju sik. Lho, sing sing enom-enom kuwi dhisik engko wong tuwa keri. Ha, kami sosolan ngene iki kowe wedi. Anggere omonge kami sosolan ngene iki sampean wedi ya ta. Oh, lah ora sembodo karo lek goreki para Pandhawa, Kang. Iya, Dios. Kakangku sak loron. Ana buta jebol saka sanggar pelanggatan, Kang. Takoni, Pandhawa nendi kok dadi jebol saka sanggar pelanggatan? Yo, njaluk pamit. Sing ati-ati, Kang. Buta, yo. Pancen aku buta ingkang jebol sanggar pelanggatan negara Ngamarta. Aja mati tanpa aran kowe sapa.
Takon karo aku Dewa Amral, kowe sapa Gatut Kaca? Ngerti karo aku, ngerti wae kowe Ratu Pringgondani. Kowe anake Werkudara. Kowe ngopo teko marang kadhak ning ngarep aku? Pandhawa pepunden ku mapan ana ing Sanggar Pelanggatan. Lah kok dadi kowe metu saka Sanggar Pelanggatan yen ngono buta Dewa Amral iki gendak sikara karo wong atu aku Pandhawa. Adar. Yen panjen kowe ngarani aku gendak sikara karo pepundenmu Pandhawa, ora mung tak sikara le. Pandhawa saiki wis mati mapan ana ing wadukku, mati dereng aku barat. Kakangne ora trimo. Lho, kakangne sapa? Kakangne adine. Kowe kakangne Gatut Kaca, jenengmu Antarja. Ora trimo wong atuamu Pandhawa tak pateni, tak untal dadi seni-sening waduku. Ora gelem balekke pundhenku Pandhawa. Bali sugeng ning alam Padang, trimo Antarja. Bilopati sedaning para Pandhawa jajalan wo lakon sembur mlonyo awakmu Barat. Dasar keporo nyoto. Sopo kowe? Kowe wis ngerti aku dadak takon. Lho, iki piye to iki? Kowe adine Antarja. Heeh. Jenengmu sapa? Alah wong sampeyan iki ngerti kok dadak takon. Aku ora ngerti. Ngerti wae dosa lho ngapusi ayo. Ngerti to? Jenengmu Antasena. Kowe pengen ngerti karo aku apa ora? Ora. Lho. Iki wong kok angel ora jamak to? Ora, ora arep ngerti karo kowe. Mergo aku ya wis ngerti karo kowe. Lho, aku sapa? Tak sebut nang ngene. Aku tak bengok. Sapa? Kupinge dhuwur banget ya katane. Omongane nglirih wae. Sampeyan Pak Dipunta Dewa. Lho kok ngerti? Ngerti wae. Padake nek liyane ora ngerti, ning nek aku ngerti kok iso dadi gedhe, Dik. Moko biasane sampeyan iki sok sambat angel gedhe to. Mergo ora nesu. Wo, nek nesu gedhe, iya. Mula aja sok nesu, Dik, ndak mbebayani. Nais gede semono kuwi sapa sing arep ngendhake kamurkaning Pak Dipunta Dewa. Siagat ki nganti meh jumplang. Miring jagate sing sisih wetan tok idak, sing sisih kulon okahe menungsa wae ora iso nandingi bobote Pak Di Darma Kusuma. Iya. Pandhawa nang ndi? Tok pangan po? Ora. Ora doyan. Ana ndi? Monggo kowe tak ceritani. Ora usah wedi mengko tak critani. Sik, sampeyan nang kene sik ya. Are ngopo? Tak gawene bingung. Sopo? Pak Dipuladewa, aku nek gawe bingung wong kae senenge ra jamak-jamak. Antuk gawe bingung piye? Pak De, ketiwasan Pak De. Waduh! Waduh! Antasena tiba kowe. Pakde ketiwasan, Pakde. Kakang Garukaja disampluk kontal mbuh tekan ndi? Kakang Antarja disampluk kontal mbuh tekan ndi? Butane gedene ora umum. Aku mungsuh buta mau. Aku wis kandha. Bapakku nang ndi? Bapakmu do tak untal mati dene aku tak antem ora dirasake. Aku didiak nggon dodo ra iso ngopo-ngopo. Megap-megap
Lah kok kowe ora ngetokke daya kekuatanmu? Walah arek ngetokke piye dadane didak kok. Wong kok senengane arep menangan dhewe lho. Saiki ngene coba pitungan, nek dodone didak, kuwi terus lek arep ngetokke Aji Jaya Kaisan piye? Ngrapal mantra sakti, cangkeme ora iso ngomong. Sesek dadane. Kowe kalah, ora meng kalah. Lek ku sengit iki kok dadak sumbar. Lho, sumbar piye? Ayo. Aja meng kowe cah bayi-bayi. Kae sing gerangan kae kon tekan kene. Iso menang karo aku tak suwitani selawe taun nyembah dramaane. Kae Prabu Baladewa to ngerti karo sapa-sapa. Lho, butane ngerti karo sapa-sapa? Ayo buta atusan taun nek gedene semono kae wis atusan taun umure. Lho, ngomongi ngayal ora. Muni piye? Ae sing gerang kae kon tekan kene. Kon gawa Kiai Nenggala, Kiai Alugoro. Ini tak sile, tak nggo nyelumbat kambil muni ngono. Iblis lanak, poso kadewatan nggo nyelumbat kambil. Buta pengen tinjau akhirat nyawang utang dengan orang tua Maduro Prabu Baladewa. Ben. Dumeh kowe gedhe. Apa dumeh kowe piwara? Gedhene semono aku wedi karo kowe. Kowe nyumbari Nata Mantura Prabu Baladewa. Kowe nyumbari Kyai Alugoro Kyai Nenggala. Kowe sarep nyawamu. Wah, cangkeme Antasena. Kowe sapa? Lek nomor depanmu ganti logo bapakku Nata Mantura Prabu Baladewa. Sopo? Lek nomor depanmu ganti nang gobokku Nata Mandura Prabu Baladewa. Aku Nalendra Mandura. Wis sapa kowe? Dewa Amral. Kowe nyumbari karo aku ya. Hm? Dadi buta ya dadi buta, ora usah dadak sumbar cangkeme sing apik. Lah kok kowe nyidak dadane Antasena? Kowe nyumbari karo Baladewa. Kae gerangane kok tekan kene. Kyai Alugoro Kyai Nenggala. Kok namake karo aku nek nganti aku tekaning pati meguru sae taun. Cangkeme sapa ngono kowe? Yo, panjen tak ajangi jembar. Aku muni ngono, kowe arep ngopo? Lho, tegese kowe panik karo Baladewa. Sing tak wedeni abamu. Ayo tamakno pusakamu. Wah, iblis lanat, kepengen tinjau akhirat nyawamu. Cocok Kyai Nenggala jeblok wetengmu. Ayo jeblokno nek iso Baladewa. Jan Antasena. Piye? Yeah. Tak cocok Kyai Nenggala mletik metu genine. Alugoro, Dik. Alugoro, Alugoro. Iki Alugoro. Mau lambene sapa sing muni Alugoro nggo nyelumbat kambil mau lambene sapa? Wah, jan cah kocelok tenan. Buku arep piye? Mati dening Alugoro. Dibakno legane atiku. Dian, ampuh tenan. Lagi ki aku weruh. Ana buta kok kuat nadai Kyai Alugoro Kyai Nenggala. Dik daya kliwat tukur. Antasena. Piye? Kalah. Kalah aku. Lah piye iki? Sing tak ndelke kowe Alugoro Kyai Nenggala ora temu apa? Liyane ndi pusaka apa liyane? Ak sileke apa piye? Sileke apa? Bendho apa? Hus. Ratu kok wadake bendho. Kuku arepe dhewe. Pendhawa menyang ndi? Pendhawa tak untal ning wadukku. Iblis anak. Apa rumahmu ora ana sing iso ngembari karo kowe? Apa rumahmu ora ana sing iso dadi buta kaya kowe? Kowe tak kandhake Adi Kuntorowati iblis anak. Thank you.
Minggiro tak patenane butane Dimas Minggiro tak patenane sik ora do grusah-grusuh mulane sok ana iki satriya nom pengpengan digdaya kena Kang ning nuwun sewu batin ki ya diasah ora keprigelan ning lahir tok ning batine diasah nek keprigelan ning lahir kepinteran ning ora disertai ora dikanteni landheping batin kuwi gampang dibridhuk karo wong. Tegese piye Dimas? Dimatke sik sapa iki? Kuwi buta sing mangan para Pandhawa, kuwi buta sing mateni pepunden Pandhawa. Ha kuwi jenenge sampeyan mripate kurang awas. Dimatke sik. Sapa? Ora ngerti. Wah, jan parah. Kakang Antarjo ngerti ora? Ora ngerti. Ora tau sinau. Tak omongi. Apa iya? Diomongi kok. Asli. Mula ora malang kerik dosa walat. Apa tenan? Weh, diomongi kok. Sapa Dimas? Apa iya? Diomongi kok ora malang kerik walat kok. Iya Dimas. Nyuwun pangapunten po. Malah diomong-omongke. Oh iki anak-anakmu dhewe kok ora entuk diomong-omongke. Nek ngene iki rak jelas. Ngene iki rak cetha. Pakde wujud kaya ngono sebab apa? Mergo aku arep munggah ning kayangan. Loh, kok dadak wujud buta? Wong tuamu Pandhawa papat diboyong dening Sang Hyang Narada. Didhawuhi karo Sang Hyang Jagadgiri Nata. Loh, wigatine bakal nampa hukum mergo Pandhawa dianggap salah. Weh lah njaluk kosik kosik. Kaya aja mangkat ning kayangan. Nadyan kowe wong nom-nom pengpengan digdaya ning ora ngerti unggah-ungguh lan tata carane ning kayangan kowe bakal kualat. Mergo kayangan ki nggone wingit sarta angker lan ora saben menungsa iso tekan kayangan. Mula tak jaluk kanthi banget yen kowe arep mbiyantu karo wakmu Darma Kusuma. Antasena, piye Pakde? Ngamarta Tunggunen Gatotkaca, ngamarta Reksanen Antarja, ngamarta gawenen tentrem sarana kowe Tunggunegara ngamarta. Aja ati pati kowe bali marang kasatrianmu yen wakmu Darma Kusuma durung bali gandeng adikku Pandhawa papat cacahe. Sendika Pakde, nuli ngestaken dawuh, nuli ngestaken dawuh. Wis aku tak mangkat ning kayangan. Dewa ora ana sing kuwagang nandingi buta sing gedhene kaya ngene tak nggone gulung kayangan lan ngati. Om Mastunama Sidam sekaring bawono langgeng. Kakang Narada, Kakang Resi Kanika Putra. Ah, mun apa iki? Ingeng sekawit Kakang ulun suwuni tulung supados samboyong dateng pun Puntadewa nanging sabab menapa? Dene Puntadewa mboten sowan nanging malah kadangipun sekawan Werkudara Janaka menapa dene kembar? Ah, mugi antados ing kawulingan. Ingga wis saking Werkudara anggenipun nalika semanten ngaturaken pitakonan ingkang mawarni-warni dhateng ing Ngraka Gusti Pangudal-udal. Tumuntun Werkudara paring dawuh. Bilih anggenipun miji sowanipun pun Puntadewa menika adikru namung wakil ingkang Ngraka Gusti Pangudal-udal mila. Adilipun Puntadewa ugi mboten sowan wonten ing kayiwangan nanging namung dipun wakili kadangipun sekawan menika di Kakang Narada mekaten. Ha inggih. Monggo mitra teng ing Ngraka Gusti Pangudal-udal menika sampun satraju ing nami adil. Dene paduka mboten tedhak piyambak wonten ing sanggar pelanggatan negari Ngamarta. Mila sowanipun Puntadewa ugi dipun wakilaken kadangipun sekawan. Mboten dados menapa Kakang ingkang baku piranganing Pandhawa sapirangan sampun sowan wonten ing kayiwangan. Ha inggih. Tumuli kula aturi paring dawuh lan amiji dhateng sowanipun Werkudara sak kadang. Werkudara, nggih. Arjuna kembar padha arjo sak prapta kita. Yo, slamet tek aku. Pangestu paduka pukulun winantu ing karaharjan. Ini pukulun wilujeng nering sambi kula sowan kula. Aku ngaturake basaku katuru. Iya ya. Werkudara ulun tampa, ora liwat pangestu ulun tampanana.
monggo dhisik nggonku bakal numpa pangestumu. Mergo pangestune wong sengit, pangestune wong ora seneng kuwi ora bakal ndayani apa-apa. Sarta nggon ngunampa kelawan sembahku. Mongso borong harto tompo lahir batin ya kono ora ya ora apa-apa. Lah rada bocah kok pintere ra jamak-jamak. Ngatas-atas lho, Di. Kakang Rodo kasinggihan mekaten. Kita ngerti apa to sababe dene Punta Dewa ulun timbali. Yo, aku wis ngerti. Ngerti saka sapa? Saka Rodo kakekku. Kakang Rodo, kunapi? Kulo sampun dawuh bilih paduka Kakang Rodo sampun ngantos waloka babakan perkawisipun Punta Dewa kulo timbali. Ya wong nyatane kulo dioyak karo Werkudara. Werkudara mboten namung ngoyak niku uga nyepatani kaliyan kulo. Arep kaya ngapa niku kulo niku ya wedi karo sepatane Werkudara. Nek nganti mandi kulo mboten kapitunan. Mekaten Kakang. Nggih. Tumenten ngati balana ing salajengipun, Ji. Apa to yen pancen kita ngerti keluputane kadang kita? Siji nganggo jeneng Punta Dewa. Loro Punta Dewa ngagem gelung-keling. Bab perkara loro mau nggonmu ndakwa keluputane kakangku mongso borong. Jer kowe wong kuwasa, wong duwe panguwasa. Mula yen to ngluputake lawan titahmu manut karo petungamu. Mula perkara iki ora tak gawe sabab ning sing tak gawe perkara. Teko sampeyan kuwi dadi dewaning para dewa. Bathara Guru kuwi dadi makuthaning para Jawata disembah dening titah sak jagat. Lah kok dadi kelakuanmu kaya ngono. Kowe nuruti karo wong-wong sing ora seneng karo para Pandhawa. Tumuli mbok turuti kekarepane kanthi sarana kowe nimbali karo Punta Dewa. Ing pengajap supaya Punta Dewa bakal mbok patrapi paukuman nganggo pawadan keluputan sing golek-golek. Kaya ngono kuwi apa jeneng adil? Kaya ngono kuwi apa jeneng wis satraju karo jejering dewaning para dewa ingkang mangreh kayangan Suralaya. Werkudara, apan keluputane kadangmu ngagem asma Punta Dewa lan gegelung keling mau ora bisa dingapura. Yen pancen Punta Dewa mbok anggap luput, aku wis tau tate matur karo Narada kakekku. Kena ngapa nggon ngluputke jeneng Punta Dewa lagi saiki? Gon mung luputke Punta Dewa nganggo gelung keling lagi saiki. Kena ngapa ora nalika Punta Dewa diparingi jeneng Punta Dewa lan nalika gelung mau digelung dening Babu Kunthi? Kena ngapa ora mbok luputke? Teko lagi saiki gon mung luputake karo kakangku Punta Dewa. Wah. Jroning gon mung luputke lawan Punta Dewa iki, aku ngerti ana kekarepan ingkang siningit ning jroning atimu. Mula ora usah dadak kowe kanthi pawadan sing werna-werna. Saiki gage paringa dawuh arep mbok kapake aku sak sedulur iki. Aku mengkari manut. Jer nyatane aku titah, nyatane aku menungso dewa sing paring penguripan karo Werkudara. Dosa apa sing bakal ndak sandang yen nganti aku wani nduwa kekarepane guru akekku ya sesembahanku Bathara Jagat Giri Pratingkah paringa dawuh sing cetha. Ora usah dadak wigih ringa-ringa Bathara Manikmaya. Miat langen ing kalanggiwan agar pandan moncer tinon ler kekonang surem sorote tahan badan kasoran pacaring purnameng gekono dasari mongso katigo. Oh mas tu nomo sidam sekaring bawo nolanggeng Kakang Rodo kenapa? Cetha titis aturipun Werkudara. Ah, mula ampun ngantos baen-baen nganggep dateng pun Werkudara. Terus pundi? Kebuka kewiyak wadinipun Adi Pramesti Bathara Guru. Ing mekaten kula badhe waloka kan pun Bratasena. Kula semanggaken menawi paduka mboten lingsem kula semanggaken. Werkudara, nggih. Pancen kepara nyata apa kang dadi atur kita? Ana titah ingkang kepingin sarta duwe kegayuhan Pandhawa Sirna. Mula kang saka kuwi ulun tumuli ngudanane apa kang dadi pamutahe titah mau. Aku wis ngerti ora usah dadak mbok kekalang ngrembugmu lan ora usah dadak mbok kandhakake. Sapa titah sing ora seneng karo Pandhawa? Sartane sapa sing matur karo kowe? Aku wis ngerti kabeh. Sira kulup wayah ulun Werkudara wis ngerti. Yo, sak banjure kita kepiye? Yen pancen kuwi dadi pemareming titah sing jaluk patine Pandhawa, aku ora bakal selak
urip ngenteni apa? Sing dinteni mung mati sing becik, mati sing sampurna. Gandeng saka pitunganku mati dibanjut dening sing gawe urip ya kuwi Bathara Guru sing menehi penguripan karo titahe. Kuwi mati sing sampurna. Aku sak sedulur iki paten ana yen pancen bakal mbok patrapi paukuman ben ana paukuman sing abot. Hei, Werkudara. Aku malah kaya ngono tembomu iki piye? Ya wis ben. Ora usah melu-melu. Yen pancen kita kepengin mati, kita njaluk paukuman apa? Paukuman sing abot dhewe. Paukuman sing abot contone kepiye? Jemblunglo aku ning kawah Candra Dimuka, dimeninggal tekaning pati. Wah, aku ikhlas sak sedulur. Janaka kembar ora bakal wani munjo atur ning aku wani matur karo guru kakekku. Wis gage, aja wis, aja nganti jigo perkewuh kang dadi penggalimu. Aku njaluk hukuman sing abot, hukumane cemplung nung ning kawah Candra Dimuka. Wah, werku darai bocah piye? Ah, kencang laru dayong pak pong bu boleng kali cedih sama sih gak wilara piye tau ngin kawah Candra Dimuka ki panggodokan yang sukma yang nandang keluputan nah kemana kita njaluk kepengen dicemplung ake oneng kawah panas sing geni Candra Dimuka kuwi sewu panas sing marcapa delah kok malah kepengen dicemplung ke oneng kawah. Wah ya wis ben wis tak niati kandi colong mengkene bakal ketekan penjangkaning Werkudara. Kita darbi penjongko apa? Kuwi dudu perkaramu, dudu urusanmu. Kuwi urusane Werkudara, perkarane Werkudara. Ya to yen pancen kaya mengkono, ulun bakal dawuh Sang Hyang Yama Dipati. Kene nyemplungake kita ana ing kawah Candra Dimuka. Ora usah dadak dawuh karo Yama Dipati, adiku terus tak gendonge, aku tak nyemplung dhewe ning kawah Candra Dimuka. Sentosa kaya gunung waja atine si Werkudara. Kakang Rada, menawi sampun perkawis menika malah sampun paripurna. Tegesipun? Tegesipun paripurna Pandhawa sekawan sampun pejah wonten ing kawah Candra Dimuka. Ah, lha menika nika ya kebangetan nuruti karo pamutahe Bathari Durga ya. Lah pamutahe Bathari Durga menika ala elek menawi wong sang ngudaneni menika nek panjenengan Pak Sami kepawon mboten mang dahar nangkane ning gabul pulute. Bejo ciloko bungah susah kepenak lan rekoso kula ingkang badhe nanggel kula tunggak waru godhong dadap tegesipun mboten melu-melu mboten melu garap nek wonten menapa-menapa kula trinyangga piyambak Adi Pramesti Bathara Guru. Wah wah, lah kok ana buta gedene semono mlebu ning Bale Marti Kunda Manik nganti ngrontoke usuk. Heh, pripun, Di? Menika sinten, Kakang? Aku lho piyambak mboten mangertos. Panjenengan menika kudune luwih pono, luwih cetha. Luwih pertitis nggone nyawang kalian yaksa menika. Lah kok dadak takon lho. Ung, Mastunama Sidam Sekaring Bawana Langgeng. Ana yaksa kita sapa? Aranku Dewa Amral Bathara Guru. Dewa Amral? Ya. Wigatine apa dene jeneng kita? Teka munggah ning kayawangan wis mangabad-abad uripku ning alam padang. Aku kepengin ninggalo tekaning pati mula ora ana sing iso nyampurnake lawan patiku. Dumule aku duwe penemu munggah ana ing kayiwangan sampeyan sing menehi penguripan nglawan aku aku sirnakno aku patenono supaya inggal mancing ana ing kasuwargan uriping dewa amral ing wis wareg mangan gempalaning jagat legiasi ning kahanan. Kakang Rada, kenapa yaksa menika nyuwun pejah? Pejahi, pejahi. Apa jare Pandhawa ora lubote dipateni kok? Buta sih kepengen jaluk mati ora dipateni mriku. Ah, mriku jenenge mboten adil. Nai
ngaten kula kedah mejahi dhateng yaksa menika. Wong nyatane njaluk ruwat ya diruwat. Yaksa, ana apa? Yen kita kepengin tekaning pati, ulun ingkang bakal nglebur lawan jeneng kita. Ayo, aku leburen. Lengko sok baline. Ora iso nglebur karo aku tegese ora pantes dadi dewa ning kayangan. Aku sing ora trima guntur geni guntur angin. Sirnakno yaksa iki dewa amrah guntur geni guntur angin. Pripun? Guntur geni guntur angin kok men injen tok. Mboten purun tumama teng awake. Buta ini ada sepunti teko elok temen kakang guntur geni guntur angin boten purun tu momo dateng badanipun yakso menikah warataya ayo menikah salukaning para kuno sampun badhe nemai sapa sing nandura lah wahyu ning bakal sirna sapa sing tandurane Allah tukule ya ora bakal becik sapa sing tandurane becik tukule ya mesti bakal migunani lah menikah ah panjenengan sampun tumindak boten prayogi tumindak menapa? Ah, nembe kemawon klakon kok takon lho. Menika mboten wonten sambung rapetipun kaliyan lampan menika. Sing kandha sapa? Ah, panjenengan menika nuwun sewu. Merga nuruti karepaning Bathara Durga lah kok dadi mamak mumuk nuwun sewu mboten cetok maning Almadika Adi Pramesti Bathara Guru. Ah, menika mangke kayangan geger lho. Cestri Sula tampan ana bala gagah tibakno kulun. Pripun? Cis, cis pripun? Kemomo lho mboten? Mboten, Kakang. Ah, ora saya pusaka kadewatan sing ampuh dhewe cis Trisula Ratu Momo iki ada di apa kayangan. Lha cuma gak akan, cuma gak akan. Aduh. Yaksa, aku ora iso ngruwat kelawan jeneng kita. Ora iso ngruwat karo aku. Mboya bisa kowe sing tak ruwat. Aduh, mati. Doron rada ora wedi. Ra. Ora wedi. Eh, yen Bathara Guru ora weruh mergane katabetan tumindak Allah. Mula paningale ya peteng. Ning nek ulun ora. Heh, kok iso dadi gedene semono iki mbak aku njaluk. Njaluk apa? Carane piye supaya iso dadi gedene semono kuwi? Iyo dudu perkaramu. Wis kana dioyak. Yen perlu dikapokke tumindake pancen nalisir saka anggere-anggering kautaman Dewa Amral. Yo, Bathara Guru yo aja mlayu e. Kresna tan tulusa anyakra ning mring Sang Resi Jahnawi Suta Setyaki wonten timbalan tembang rawat-rawat bineta mbok bakul sinambi wara pawarta binandunging Karna yen kadang-kadangku para Pandhawa ninggal negara Ngamarta lho pawunden Pandhawa nilar negari Ngamarta iya tindak dateng puniran wigatosipun menapa pun ngakang dhewe durung bisa mangerteni mula pun ngakang tumuli nganti lawan sira yayi
kadangku nggarep borosis supaya tilik marang karan negara Ngawarta. Nah ingatan kok Prabu. Suami kula diraken ing galo rawuh wonten negari Ngawarta. Dimas Arya Setyaki ya, ayo digelak lakune budal marang negara Ngawarta. Wah, Yai Kresna aku sing teko Yai. Koko Prabu, yo. Melajar. Wonten menapa? Yai, kadangipun Kakang. Pun Kakang, niatku bakal sowan marang negara ing Durawati. Nanging kepasang yogya katuju ing nudiripun Kakang pinanggih kelawan sira Yai ana ing marga. Siadhar tedhak menyang endi? Badhe sowan wonten negari Ngamarta. Lah, kowe tak kandhani. Yen to dina iki negara Ngamarta jebol. Lho. Sababipun menapa? Kresna. Aku krungu kabar tembang rawat ora dina tombok bakul sinambiwara. Yen to kadangku para Pandhawa mapan ana ing sanggar pelanggatan. Nalika pun Kakang prapta ana negara Ngamarta, aku takon karo anak-anak Pandhawa apa to sababe Pandhawa mapan ana ing sanggar pelanggatan. Gatut Kaca Antarjaya sing ora iso wangsulan. Dumadakan ora kanthi kenyono-nyono sanggar pelanggatan negara Ngamarta jebol ana buta ingkang gedhene iki liwat ukur miturut kabar Pandhawa dipangan karo buta kuwi Kresna. Sembah pangabekti kula kunjuk pukulun. Ya Kresna ulun nampa. Pukulun ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Baladewa ulun nampa. Wonten menapa pukulun teka mlajar-mlajar. Semu kami gilan. Ngantos dumugi wonten ing jagat padhang menika keparengipun maduka pukulun. Kresna, kula wonten dawuh. Ulun nyuwun senjata pitulung. Kayiwangan geger. Lho. Geger sababipun ana yaksa ingkang ngerusak kayiwangan. Yaksa ingkang kliwat ukur. Njaluk ruwat nanging ulun ora iso ngruwat lawan yaksa. Tumuli yaksa mau-mau ngruwat lawan panjenengan ulun. Yaksa menika wonten badhe ngruwat kulon Sanghyang Jatimurti. Iya, kaya mengkono Kresna. Kulatri seminggah. Kulatri seminggah. Butanipun kados menapa? Kula ingkang badhe nandingi pukulun. Eh, Kresna, wonten dawuh. Kok kowe arep nandingi buta kowe iki? Sakartiku ora tak kubereng to. Kula ingkang badhe nandingi. Setyaki rasa melu-melu. Wis bogo kok ning ngono wae. Oh iya. Iki rembukane wong tuwa karo adikku. Oh iya, ngestaken dawuh. Kok arep nandingi buta iki karepmu piye? Kok Prabu, piye? Sampun ngantos ngembe kaliyan kula ngias dhateng ing rayi. Lah kowe arep wujud apa? Ora trima paosaken kok Prabu. Wah, edan lagi iki. Aku karo adikku kok iso dadi gedhe kaya ngono. Wah, elok. Laturi Mas pausaken. Setyaki, wonten dawuh. Mbok kowe iki dadi adine Kresna nek dinti runtang-runtung mau loro kok ora njaluk kekuatan kaya ngene iki. Upama kowe njaluk kekuatane iso dadi buta gedhe ra Ndorowati nang loro. Sampun mboten saged. Sampun kula budidaya ageng namung sekedap kemawon lajeng arit. Kurang tapamu, kurang prihatinmu. Ngaten. Karepmu piye? Koko Prabu lati seminggah yaksa mriku oleh badhe mapakaken ora Bu. Ah. Ah.
ana buta padha karo aku sapa kowe? Takon karo aku bola srewu kowe sapa? Aku Dewa Amral. Kowe sing oyak-oyak Bathara Guru dasar kepara nyata. Aku inggih diutus supaya ngayomi marang Bathara Guru lan mitulungi kalan panjenengane. Lho, yen ngono kowe wani karo aku sing tak wedeni abamu. Ayo. Wong semene padha ngenteni gelute buta gedhe karo. Nang kene ditemtokke kowe kok. Apa aku sing tekaning pati? Cokot tugel gulumu rimah-rimah legane ati kowe. Gluting buta gedhe loro. Cokot cinokot banting binanting. Monggo para penonton kula aturi mbayangaken piyambak-piyambak. Silih ungke genti kalinde. Teka kowe mangkono pangudas marane yaksa. Yayi Prabu. Loh. Menika sinten? Menapa panjenengan supe kalian kula? Oh, Koko Prabu Ndarawati kasinggihan mekaten. Kula pancen jarak wujud kados mekaten krana kula ngertos ingkang dados yaksa menika Yayi Punta. Kadang kula sekawan dipun banjut dening dewa, monggo kayangan digawe sungsang bawana bali. Kang Semar. Manek moyo iki kasinggihan Kakang. Sopo, Kang? Pak. Bathara Guru, Gong. Bathara Guru, Gong. Yane kok wis mangkati murid-e rong dotangi. Kowe seneng karo cangkemku kok tok tukunan, Tru? Tukunan jungkulmu iki Bathara Guru iki dong ora. Dong no, aku sekolahe. Ha iya ning kudu guru sekolah. Bathara Guru Dewa. Wei. Dewa? Heeh. Dan iki nek adus suwe. Lho. Mergane keleke papat. Kok keleke papat? Tangane papat ora keleke papat. Entek-entek sabun iki. Bagong menengo sik tak jejeli tungkak cangkemmu. Tak jejeli sikut cangkemmu. Lho. Ani to menantu bapak ora. Kakang Semar. Kakang. Kakang-kakang kowe iki ngopo ta? Piye? Kulo sampun ngrumaosi dosa. Kulo lepat kayangan Suralaya lebur. Sebabe krana wonten yaksa kekalih ingkang ngamuk wonten ing kayiwangan. Kosek. Saihau tak takon karo kowe, kowe gawe dosa apa? Kowe iki dadi sesembahaning para titah, sak laku jandramu ki ditulat Sinudarsana dening para titah. Lah nek dewane we ngawuh gawar ngawur nglewar ngawur pakartine mesti ya entuk lelakon sing kaya ngono. Inggih. Ayo omong jujur. Inggih. Inggih piye? Kula kula nggadahi kalepatan lupute ndangu kalian para Pandhawa. Pandhawa Werkudara Janaka lan kembar. Tok dangu neng kayangan kasinggihan. Terus krana wadulipun Betari Durga ingkang nyuwun dhateng kula supados Pandhawa pejah. Kakang Semar. Kakang Semar. Pandhawa sekawan kula cemplungaken wonten ing kawah Candra Dimuka. Wah, asu iki. Kaget aku. Pratok ndasmu kowe.
Kula pacul cengle tenan kowe. Pacule tak deleke. Ngayal tenan kok panjenengan. Eh, lah kowe nek ora ngentaske ndaraku kayangan ora bakal tentrem guru tak kandhane. Gong, hei. Yo melu bapak yo, ning ora anggetak wae antil gas. Aku ngerti nek iso kas sing do antuk-antuk ya aku ngerti. Menane ra ta ya ngono ndak ora do tangi ora. Kowe iki upama ana wong iso semene iki iso kabeh lho, Gong. Sing ndarep terus iki mripate isih abang. Nesu ora aku. Nesu ora aku. Durung tak laporke apa? Laporke sapa? Senengane ora. Lah tekan kono piye tro mbok wis ngenteni kene. Wong awak dhewe iki nek metu esuk-esukan ki yoga susah. Mergane ora bubar-bubar. Ya wis nang kene wae. Heeh. Bar. Wonten dawuh ka Mas, kula wonten dawuh Mas. Wah, ikhlasno lahir batinmu. Ujaring para sepuh padha ngendikake, wong sing ora dosa nyemplung ana ing kawah, geni ora bakal kuat ngobong karo wong sing pakartine becik. Sabaro, yen pancen iki dadi srana gone ketemu karo wong tuane awake dhewe. Ikhlasno upama mati ya mati ya urip ya muga-muga ana penguripan mapan ana ing kawah candra timuka. Oh. Wujude biru ingkang ora mblerengi loro cacahe monggo akeh-akeh sukma ingkang padha disiksa padha pating jlerit padha sambat njaluk tulung teko iki ana ing sukma loro ingkang katon anteng. Wah, iki sapa? Atmaja kungkir. Putraku wong gagah, putraku wong jelunet. Orkudoro Janaka kembar. Sirawus dewasa kaya mengkono Atmajaku. Wah, Pandu bapakku. Oh.
kang waswa kang layon denya ilang kang memanise wadananira layu kumel kucamrah nyomaratani. Wah, Madrim Pandu babaku ora ono jebul bener apa sing darasake sampeyan isih mapan ana ing kawah. Kanjeng Ibu Madrim, Kanjeng Rama kula mboten badhe wangsul. Kula nderek jeng ngandika, "Iye, Kanjeng Ibu, kula nderek jeng ngandika. Kanjeng Ibu kula nderek paduka Kanjeng Ibu tuwin Kanjeng Rama kula mboten badhe wangsul wonten ing jana rama." Doro kembar Ngoroto gage midanget apa kang dadi pangandika ulun tu merap jeneng kita. Ulun nyuwun mangapura. Ulun wis luput, ulun wis kleru. Ngger wong atuwa kita Madrim lan Pandhu wis nyaur lawan piutange. Krana srana tapa bratane Atmaja wekasan bisa nyembuh kasuwarganing wong natuamu. Doro Arjuna, iya. Wong atuwamu wis padha munggah ning kasuwargan. Kinarya srana nggone ulun wis nandhang keluputan. Ulun paring liru kelawan kita nggone wis budidaya nyuwargake wong atuwa kita lan wis kelakon. Ulun jaluk tulung menapa pukulun ana yaksa loro ingkang ngamuk ana ing kayiwangan sirnakna nyuwun pangestu paduka ya pukulun. Kekali wonten ing kayiwangan Suralaya mila bubrah saperangan kayiwangan krana kinarya Gulung Yaksa kedadosan saking nata ngamarta tuwinata ing Darawati kenging pusakaning Dyana Arjuna Dyana mung sak gelagah babar dhateng wujud yaksa kekalih asal mula bukane. Ayo amuk. Coko tugel gulumu. Alah, coko tugel dadi papat. Kok ya ora krasa wis cilik dhewe kok ora krasa. Ijik mempeng ra jamak jan. Sinuwun sampun sami babar jati ning wujud. Kula atur yemut ndara.
Sutradara. Yo. Nyai Panengah. Wah, di si mudun oleh negara Ngamarta. Nyai kadanging pun kakang. Barep piye? Saksu ning Siadi mapan ana ing Kayuwangen. Monggo kabaring kendhak tampa Siadi dijemplung aku ning kawah Candra Dimuka. Jumbuh karo ngendikaning para pinter. Kawah Candra Dimuka kuwi bisa niteni marang kelakuaning para titah. Yen Bathara Guru mung nggunakake rasa sengit kelawan titah itu mulini bagi pidana kelawan titah mau. Monggo tanpa dosa, tanpa luput. Geni ning kawah ora kawasa nglebur marang ragane wong kang tanpa dosa. Mengkono Dimas. Yo. Mula gandeng niatku ora duwe niat wani karo Bathara Guru. Mung duwe niat kelakon penjangkaku nyuwargake kalawan wong tuaku. Mula nalika aku manjing jroning kawah ora katon panas malah wis ketemu karo Pandhu lan Babu Madrim. Saka panguwasaning Bathara Guru lan Bathara Guru wis njaluk ngapura marang para Pandhawa. Babu Madrim lan Bapa Pandhu wis munggah ana ing Kayuwangan. Weh lah dalah adikku, diadiku, werku, Dara.